Saya tidak roh. Seharusnya kamu pindah ke sini dong, jangan ke depan. Saya kan ketutupan topeng, jadi tidak roh di belakang saya. Gak tahu kalau ada teror. Ada anu pelang. Yang salah siapa? Pelangnya. Lagi pasangnya wis ben lagi lagi kok. Berarti saya salah sopo. Ya di. Nerang lucu ya. Orang umum. Umumnya aku loh. Orang umum. Umum. Demi orang umum kok. Umum. Iya. Alah baru les. Mungkin malah les duit umum toh. Oh iya. 1.000 wis. Saking bapak seneng deh Pak. Pak Negro. Juragan iki. Oh, juragan pelem. Juragan pelem. Ngomong jalukmu piye? Aku nurutane. Aku ora masalah. Cuma ya sabar. Aku ora masalah. Yen aku dhewe. Aku sing penting saweran. matur suwun Bapak Juragan Pelem. Bapak Negro. Bapak Negro tanggane Papua. Pak siapa? Iki lagi ulu. Ngomong njaluk Jalukmu piye? piye? 50.000 ini. 100. Weh, Piye? tuan rumah aja. Ojo tuan rumah wis entek duwite nanggapi ki sakmene bani. Lah iya. Ojo dipalang. Ora nyawet anu ganuan tok. Jenengan. Jenengan. Berarti sing gaene ning Susana karo Yosikane yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para sedulur reok harimau Tenggara. Kalianipun masyarakat di tak kendos Anu tugu. Tugu Melarak. Tugu Melarak. Dan sekitarnya. Hmm. Yang saya hormati kemudian keluarga gadah damel Bapak Temir. Tuyul mengko. Bapak Sus Kampling. Terus kaplek gubernmu methek iku. Iki ruwet Pandoyo nih. Pandaya. Lho kok Kampir kok penting. Bapak Kampir. sing bener sapa? Oh, alah. Sopo?
Sekuyung. Duwe gawe kono ya disekuyung. Sekuyung, Jan. Kabeh sarone kumpul menggo kuwi pas duluran. Betul. Gotong royong nyambut Gotong gawe. royong nyambut gawe. Kaya judul lagu ora keduk banteng. Wes to. Ya main ae wong mboten ditabriki. Nggih, Bapak Kamil sak menika ndhawaken Pak Sus. Wes penakan lho Pak Sus ngene lho, ora usah marmir-marmir. Lah piye? Biasanya digigisan sak Gigisan ae gawe. Bapak Sus nika ndhawaken yoganipun ingkang paringan asma Palamir gawe banner nek fotomir. Kalian asma filter. Bojonipun kretek. Nggih. Nggih sanika undanipun warung kopi. Rasa jabu. Bojone nek Anakmu sapa jenenge rumput kuwi? Lah ya wis genah lho. Sok sing ngatur. Nggih. Asmane tak wah Biasane ngerti. ingkang jaler sinten? Mas Arda. Ingkang Mas Arda. Estri Mbak Puji. Wes apa? Tekok neh kleru sok. Wong taun aja ruwet lho. Ingkang Estri sinten? Mbak Puji. Puwi. Kuwi. Nggih. Kagem temanten kekalih. Mas Arda. Api ayo gemongan nyudunake. Dungane. Kagem temanten kekalih mugi-mugi dados temanten mawaddah warahmah. Tentunya untuk satu pernikahan, satu untuk selamanya, untuk dunia akhirat. Allahumma Amin. mugi yo ing sabibaripun acara sakmenika mengke enggal diparingi momongan. Amin. Rezeki kang barokah. Amin. Syukur-syukur mengke Pak Sus bibak tanggap real niki tahun ngarep saged munggah teng Mekah. Amin. Allahumma Amin. Nek mari lendune. Kowe roh ora. Bapak Sus ke sing ndi roh ora. Lah iki lho Bapak, iki lho Bos. Dadak kon ngadeg. Hah? Kon ngadeg. Ngadat. Lho pengen roh aku Pak Sus ke ndi. Ojo terus. Ora apa-apa. Entah. Entah. Deh. Ngadat tak kok. Ayo.
biasa. Jang, ya repot-repot ya Pak Sus ke. Ya matur suwun Pak Sus. Nggih. Aku jane ngene iki isin. Isin ora kepenak ya. Ora penak ora nyawa. Lah, Bensin anak diuyui. Dembene mati ning dalan bukan kentem. Ayo, Ayo. kata-kata iki diaduk sampe. Nyuwun sewu mengke juragan kelem. Nggih, ganangane kesane Budi Wali. Iya, aman. Nggih, jenengan urusi obroke iki. Tambahin 50 yo kowe enak iki.
Kurang ketok iki.
Nek pisan kurang marem njaluk pindho ben gendeng. Nggih, Bapak Ibu, ngapunten niki mergi wedalipun sampun dalu. Oh, wong pawon. Ditekon. Lah untuk digoreng. Ibu-ibu niki danunganipun sampun nggih. Dereng. Malih. Irang. Lho, awakmu ki urun ora iki. Yo apa-apa wong request lho. Wong tanggane saya dheke wis bar 3 dino. Rewang goreng. Joli hiburan iki. Hiburan joli. Oke. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Sampai jam pinten? 3 subuh. Nek apa dhewe aku. Medan-medan.
Lah ora nyeluk lho teko anu niki wau bibar nyicil ta. Oh nyicil. Masalah ya lagi metu gak enek. Mantene ngelilir. Lagi bibar nyicil Tante kon sok mandanane jujur. Bar nyicil to Mas. Nggih. nyicil kuping. Nggih, kalian Mas Arda nggih. Mas Arda. Nggih, wilujeng dalu Mas Arda. Arda. Jenengan yo gene Pak Sus. Pak Sus. Pak Sus. Leres. Jenengan nggih anu. Oh, kok sik kok Ora saya kok kasang to Mas. Lah Mas iki Enak ini iki. ora kepenak lho, ora kepangae. ora salah langsung maklum. Lah iya isin lho sok. Lah yo Dek, aku yo sini iki. Mas Mas Arda. Mas Arda. Padahal keluwen, nekane nyicilnya ya Mas. Pak Tus, Dalam wis dibengkoki jam 11. jam 11. Woi. Wah, kol pelem, Bos. Oke. Mikir piye? Kuwi dagangane dhewe apa setor? Sesuk lah bosok. Ya, Bapak Ibu niki mergi wedalipun dibagi. Khususipun rencang pembarong kata niki dibagi mugi-mugi kanthi lantaran sedaya sampun lempak mriki dadosa jampi sayang jenengan sedaya. Amin. Pinaringan rezeki lancar. Amin. Adem ayam tentrem. Amin. Sedaya selamat donya selamat akhirat. Allahumma Amin. Nggih, cekap semanten saking kula Mas Yusuf. Kula Mas Agus Ketus. Nggih, cekap semanten wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.